Nek dadi wong sing jujur, dadi wong iku ya sing ringan. Aja ngono lho kondisine. Aku gak jaluk sampai nyemayani dhewe, Pak. Lho, lah iya. Mayane iku mergo gak ono. Lah nek ono iki yo jenenge anak iki dikeki yae. Kaya bener-bener bapakmu dhewe lele ngene. Nyemayane, Mak. Kaya bener-bener bapakmu dhewe. Nyemayane, Bapakmu gak patus. Sekolah aku. Lha kok ngono lho. Apa? Sepeda ulang-ulanganmu lho. Ya ulang-ulanganmu. Antine Kok isone anak kabeh sepeda motoran gak mau tuku sepeda, mbok nges kok, Pak. Kok dhewe tuku rokok kene kono ae nek gak ono sepeda ya gak mau Pak tuku rokok. Yo kok nek ana rezeki sing gedhe terus ditukokno. Rezekine kapan? Lah kan badok kae yo. Rano yo mas aku. Bapak kan kebutuhan lho. Belanjane 20.000 kok kan gak telu sak wulan. Iku urus strategi goblok kok mas aku. Yo opo? Kok nek 20.000 bawa nang pasar. Lo anakmu ambek aku kurun. Dek 20.000 itu cukup-cukupno. Strategi opo? Ngene carane duit 20.000 gawa nang pasar. Kok nang dodol beras. Iki piroan takokno. Beras iki piroan? 10.000. Mboten siyos, cawuken sak cawuk. Nang toko situke maneh beras piro? 15.000. Cawuken maneh sak cawuk. Engko jakep 10 cawuk ae dadi sak kilo. Goblok ngono. Ngono ah. Iya. Ayo. Ayo. Ote.